kamera roll action. Duh, enek garis-garis sih. Tarik buk garis sih. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Nadi Sulawis. Di plase makan, kok nek gak ngaku nek kok. Gimana? Ngaku kacamata pati ini gak plase. Iki makan. Kok ro. Mutik kowe kok kelamun-kelamun raketok guys yo. Kayak ora ndek lanangan iki. Sak nang anake guys yo. Kok perkewa ini lo dicoblok muri lu wek mtik ning kono eh murku gak ning kono yo wekku ning loro tapi wekku gak ning kono kuwi iki kok kuwi angel duh ini gekku gak ngono kuwi delan masak pabrik. Alah kok ngeyel, kowe ora ning kono nggone ning kok silite kuwi. Heeh, ning nggone anding baut lho, anding baut tem. Lah, andinge. Lah kono kuwi wekku. Ora ning jero kono. Iya, Guys. Lah iso dicoplok apa ora lek kuwi? Gak iso, nek wae bari kan ora enak nyenekane, makane iso dicoplok. Oh, iya. Makane angel piye kuwi? Pedal legrek kabeh malah tak iya den perbedaan iki kuwi no. Dek mau gelogel bane wis coplok. Didandani mamang le ya, ora bisa ya. Rujine kenapa den? Ngene. Kaya wong kurang mangan. Iki tak. Oh nek tak. Ya kabeh musor. Musor ta. Ora sah sing ora ora. Pedam mbak Pakno. Pedam mbak Pakno. Ini rasa aku debu. Rusak. Abane apa kecer? Tapi penghilang stres adalah ngonten. Iya. Sing asli. Iya. Pitik iki kurang duga, Den. Iya. Alok dijanjine. Ku lihat dulu. Nek gone dhuwur jungukan. Pitik gusak le. Ku lihat dulu nek ning dhuwur. Mau nek kena dibleh. Iki nganu selondot ada guys. Setelannya kurang, jadi ngeteli. Buruk. Kok angel men? Nayang bu. Anu, kayak rokok aku kawan. Kendu. Iya. Kedawan loh. Belewe guys. Dandani sak nang berarti. Nek didandani polae ra bayani. Beres pedan. Wong lewer koyo susu-susune wiwi gumbel kok, Guys. Susu kan. Ana marmo. Nek nyetel ngene iki nang ndi, Mbak? Nyetel apa? Nyetel sepeda. Servis sepeda lho. Alo karo nang servis no. Alo dadekno dhuwit kok. Mumet dijono wong. Malah kok tak bondo rasane. Ora kena seret kok, Mbak. Apa, Mbak? Seret ki londo to. Ya Allah, mbah bakul opo kae? Bakul napa, Mas? Jor rambut. Rambutnya cek kantil. Piye Mas ki? Rambutnya cek kantil. Walah jane Mbak Atom Den. Rambutnya randi rambut Mas nek ngene iki. Liyane jo rambut ijo lho apa? HP mamu. Hah? Apa bikin apa? Hah? Bahasa ni apa? HP mamu. Oh, HP mamu. Mbak punya ke? HP ini anyar kabeh. HP ini anyar kabeh. Ya, monggo. Nggih, monggo. Oh, iki ya udune njaluki ngekek apa oli. Eh. Nggih, monggo.
bol. Sementara numpak mobil bisa ya? Ya. Numpak terpedo. Wes disimpen ini sih, nak hilang malah disenengi wong kok. Kebono kabeh. Ora dolanan kuwi. Tak kena akhire. Kedae bosok, guys. Jalan kok nanteng-nanteng kaya aman lho. Jadi apa? Kaya aman wis kena nak. Wis kena. Ini jalan motong sitok wis disambung. Bane dik itu kok dong. Ya. Mbok garapane iki menawa padha jungker walian lho. Dolanan iki nek tahanan ki wae. Biar. Dene koyo. Aja kuwi alat-alat ora usah sing ora-ora dolanan iki. Ambil ini ya. Ada ini dari Jawa Timur lagi, Mbak ya. Jawa Timur. Jawa Timur. Lagi Tamu nih Mbak Dini wis mau goro-goro. Alhamdulillah, dikenal wong. Tambah Nah. Jadi kita kok Mbak, sok Mbak? Nggih. Agar anu tak kongkon Rene, Mbak, nak kira mampir aku ngono. Ngocek dae. Pripun? Baten iku wis bar gawe konten yang gue cepu kok orang mampir Rene sedelok-sedelok pas kulaan nih kok iya lo guys malah digawak nopo guys kan dari Rene ini rasa gak apa-apa anak kecil-kecil loh apa ini gue kan jualan ini libur oh sehari terus rencanakan pada kulaan gitu iya bahan kue. Nggih, bahan kue kali bumbu-bumbu. Ayo mampir. Tak karep WA dhisik kula men. Niku dadi iki mboten WA satu tetelang. Lah aku ngerti ki lho, kok enek anu jenengan WA aku terus tak buka lagekan ki mau. Ya wis Dik mau. Ndi Bu Em? Fer. Gelem. Kok Dik mau bar kok kene kok dinteni sampean? Masak mau ya. Nggih. Delok kok. Nggih. Habis kali. Mau belanja terus belanja. Anu asih cipokno Mbak Telung ayo. Hah? Asih. Iya. Tak cipokno anu mobilnya malah lali ya. Aku malah orang tahu dolan nang gone jenengan, Mbak, Mbak. Ini jeruk lokasi. Cemang ini guys aku. Eh, yo. Papa timuan. Kuta apa sih kuta? Eh, astagfirullahaladzim. Anakku mesti di mang. Kak. Gimana? Tuh lah aku yang mulai. Iya, ya. Mang aku kok mana atus, Mbak? Is mak dah atus sedan. Mbak tak goreng nang ini Kiki mau. Apa Mbak jenenge iki? Apa ini? Pombok dari tape. Sing tape itu loh, Mbak. Oh, ndak mriko nek ngono. Rondo, rondo gemes. Nek teng Mojokerto apa jenenge? Godo tape. Tape goreng atau rondo royal. Ya. Rondo gemes. Iki guys mau tak goreng no. Tak goreng no
jadah emaknya guys. Mbak goreng jadah aku mau. Mak ini gawe jadah. Jenengan nek ngarani tetel ya? Nggih tetel, tapi ya. Tetel. Alah, saeneke ya Mas ya? Nggih. Nek itu Mas jadah, nek kan jadah. Nek Randu gak paham nek jadah iki. Apa? Gemblong. Oh, gemblong. Nek ning nek ning kene jadah jenenge. Lho nek niku biasane ulun nggih tolong bakar rumiyen. Malah dibakar, nek teng mriki digoreng, Mas. Nek matan mbakku ya ngono bakar. Gurih niku. Mungkin ada nama berikut itu tetang. Atur suwun nggih. Nggih. Mangkat. Atur suwun nggih ditelang seleni. Dadi sedulur, dadi seduluran. Nah, tambah sedulur ya Allah. Takon boleh kubar maghrib. Ini kini kok teko kono. Anu lagi, omah kasiman nih, Mas. Kasiman tuh. Omah kasiman. Baik, baik. Moro tuane, Mbak Isma. Orang kasiman saya. Wong kasiman. Asli, miwati lah ya. Ayo PR si Mena. Ya sandal lempet, esan sepeda mle. Ayo, Ferry ikut tak, Ferry. Maka Ferry kuat ya. Alena le, Pak Arena lo, Pak Arena lo. Penak tuku tripod ni dodo ni lo, Pak Nek. Nanti kan Mas Ferry. Kok penak Mas? Sini motor ya. Nek penak nek motor ya sini. Iya. Cantono ning ngene iki lho. Online. Kaya Pak Lupi. Lah kok nek ning montor hulek kuwi ya malah dihujat wong kok. Ora. Enggak. Oh, kok tuh sak to ya. Montor iki enek ning kene. Aku malah pengen tuku nek ning radungan ning dalan rasah. Kok penak ora sah ngene-ngene dadak nemplekno ngono. Tapi gak iso ciblok ya Mas ya. Enggak. Tapi iki sama kontrak iki. Geng. Nek numpak motor amate kok enak. Enak. Lah badanku ki mah ngopo. Mbak atas-atas nggih. Waalaikumsalam. Ayo ya Mang, memang. Ayo Moci. Mbak ditamoni. Alhamdulillah tambah sedulur ya Mbak ya. Berarti kan nonton kene Den, setia sak keluargane pisan ya Mbak ya. Alhamdulillah. Tonggone baik. Dulure ya alhamdulillah. Terima kasih. Mamane diri sini kono ya. Nonton Mbak ngene-ngene iki. Ya wis matur nuwun Mama, muga-muga ning kono ya diparingi sehat, seger waras lancar. Amin. Mamae Mas Ferry ya. Nggih. Ape wonge aku seneng wong seneng. Heeh. Iso klop, iso lah. Cocok, iso seduluran. Pro ya, Mbak ya wonge. Penak. Langsung. Enek ya wong sing iso. Gak iso pro. Cocok karo atine kene. Lah. Ngomong nyantol nyambung. Lagi malah dikongkon dolan rono, sapa Mbak kowe? Dolan rono. Ya nunggu waktu yang tepat pemirsa. Ngenteni prei sekolah, liburan. Ulang tahun. Wis diundang. Turu kono, guys. Tak kok dolan ning gunung mau mampir. Gak kelem. Alah wis padha wae wong sak anu ngono. Kapan-kapan nek rene-rene ya ben dadi nggo nang. Yo, lengen. Mbak, aku wis rene to. Aku ya sing ngene iki. Tapi omahku elek, Mbak. Ya wis padha wae, Mbak. Nah. Wong omah lho, guys. Sing penting wong mati yo. Mana yo? Piye, Mbak? Wis dadi koyo anake mak ni bere iki. Heeh. Wis biasa. Kenapa? Dadi koyo seduluran mbek Den ndek kae lho, rondo YouTube ora kenal. Gak kenal. Gak seakrab iki. Saiki Den, yo ning kamar. Oh, biasa guys koyo koyo dulurku wedok dhewe, Mbak. Aku keroki, Mbak. Aku anu. Heeh. Mbak kemang masak apa aku kei kei adune wis biasa ngono iki, guys. Ora enak hitung perhitungan antara iki iki luweh iki kurang iki gak enek ngono iki ning gone keluargane dhewek. Dadi koyo malah. Heeh, koyo adik kakak biasa wis. Heeh. Nek mama
kan malah ora kudu mulih ngene. Ora kudu mulih. Nek bature ngono wis gak mek apa-apa ya ngene. Neng kene dolanan. Ora dibatur. Wong nek mata nek lesune gelem dikongkon mangan nek warak ya ora mangan, guys. Peri bareng ya wis biasa. Enggak aku nek mata yo. Bodene yo mangan. Dedah-dedah kuwi kulkas duwe apa ngono. Wis guys yo. Anu surup Pak Sadan, Mbak. Terima kasih semua kegiatane Mbak Deni, Mbak Isma, matur nuwun yo Mas Ferry, Sa Mbak Ana, Anis bolak-balik dolan rene, kumpul Mbak Deni, Mbak Isma iso dolan rono yo. Wis dongakno ae pemirsane Mbak Deni Isma, kumpul kabar sehat panjang umur, seger waras, berkah barokah. Kok kok Mbak Deni Mbak Isma sejeluk dongo. Mbak Isma ayo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kulo gawe jajan buat sak lho lha ki mah malah rondo royal tok piye tak ngomong jadae mesti sana iya tak kei tapi moh moh gak kelo ben tapi ujunan mak e yo gawe wis guys ya.